Jalan Jimmy Brit kapok kowe. Ya lamun ning lamun sapa? Kedadian sing biyen tau tak lakon. Alah, Ayu Maruti. Lho kok, kok ngerti lho? Ayo kecara kok awakmu jane cara jaman saiki tetep isih BBM-an. Cara jaman iki ning wong jaman biyen ya iki aku murah iso suwe-suwe le. Heeh, Le. Iki menehno apa sing dadi amanah saka Ayu Maruti layang. Wis aman mrene. Isine apa aku ora ngerti, aku ora iso suwe-suwe. Lha iki apa nang ngerti aku larek tuku jagung kok. Dampet. Aku sampe ora ana kok iso tuku jagung terus pamer ngene. Pato njaluk udut aku. Kok iso udut iki piye? Ora apa-apa wong. Jene wong kesel lek njaluk ora. Gak aku pendang rene. Telu. Wontene delok ta lek. Layang kanggo kakang Idamulo. Kakang Idamulo. Sejatine aku ki wektu dineki lara kakang. Bebasan yen awan ora tuyan mangan. Yen bengi aku ora bisa turu. Adikku gedek gedek gedek. Rasa tutupi raimu. Bisa rambani ya mung sampean. Iki sampeyan sing tresno. Ah, pedesan kowe. Dampulio kakak, soko aku katresnamu Ayu Maruti. Ayu Maruti, Ayu Maruti. Kenapa dah? Kenapa? Aku semua kenapa? Bukan aku, bukan aku. Mikir kidang mulo kok. Pancen ora tak selaki kakak. Ngono ya, kelakuan nduk. Iya. Wong wedok kok ora kena tinulodo. Yen kakak. Hidupe. Sikut bledos ya malah. Tak rewangi aku saiki dadi wong sing alusan. Kowe mentolo kowe ya. Ngabari karo kidang mulo. Kowe tak layangi. Nggih. Mbok layangi. Tak jaluk ya Maruti. Masam duwe apa piye mbok jaluk? Nyatane urip karo sampean ora bakyo ning makremos. Nek kowe ora ganggu, ora mlebu ning gone kehidupanku kowe ora. Aku ora ganggu ning aku dilayangi Ayu Maruti. Kowe aja mau itu ora beres. Kena kowe jaluk Ayu Maruti ning langkano wangi. Yo! Karuan orang podonya kee. Ojo, biar sing mati Ayu Maruti sampai rumah omah butir. Aku sing itu elek. Dan aku seurit Ayu Maruti mesti mikir aku terus. Ya kan roh we. Ngerti ya? Mergo Ayu Maruti lah terus karo sana terus karo aku. Bapak penawa yen aku wis mati, muni sama no mamah bisa bagi yang mulia. Wis ba. Rene. Pacar pacar karo mati-mati. Senengin sampean. Ya wis kok mati juara. Mbok urupna beres. Ya wis rampung perkarane. Rampung. Ora iso pulaan ini iki. Ora iso. Ayo ora iso dodol. Sama iki beres entuk gula kok bingung kok. Mergo duwe gawe. Ora iso umbal. Ya Bu. Biasane umbal sapa? Umbal Mas Nardi. Apal ae. Awak dikandani kok. Mergo kowe aku. Kue rusak aku yang tukang rusak. Ayo, kok ngurmangsani sampe. Ya wes, ojo kue sing mati, ojo kue sing mati. Aku tak nebus dosa aku sing mati. Salah satu lagi. Iya. Kape apa lah? Kape apa? Mati. Siap buat kelak malah. Kelak buat doh nawang wong. Kok
podo ae dikelek ngono. Tapi apa? Apa apa? Mati-mati. Aja. Kok aja? Pe mudeng mati piye arep mati iku? Mati. Tegese mati. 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 M A T I. Ayo mati. Tak kepanjangan e? Mati. Masih katane? Mati. Panjangan e? Mati. Aja. Kowe gak pantes. Kowe iku taruna ning negara. Otot bal, otot kawat balung wesi kok ape mati? Jagoanku kok mati oleh nggedekno kowe tak rewangi poso Senin Kemis. Nek Senin? Senin. Nek Kemis? Kemis. Ya. Ya wis Kemis, aja mati. Ya wis putus asa. Wong lanang kok cekak nalare. Wong wedok ora mung ayu maruti. Aku gawe man ayune ku lho. Ora sang gawe man, pancen bocah ora seneng karo kowe kok. Mbok ape mbok rewangi mati. Ora urung sing salah aku kok. Iso, Le. Tapi ye, pian kok gak tak dudoye pas awakmu kelo. Ayu maruti ayu jane aku sing akon merkosa. Ning sayange dia merkosa ora jajak. Maune aku ning gak sida. Tak kandhani aja, ning tetep meksa. Kok kenane sampean? Maune. Kau kok kan kondo sing ora-ora iki ya. Kliru panampa le. Oleh semenge aku ning bocah tak pengen ora kenek. Delah limpe aku. Dadi aku rumangsa salah. Tak nebus dosa aku. Tak aku ae sing mati. Aja ya ndut aja ndut iki. Wis aku ae sing mati. Ora urusanmu iki. Lek motormu ora genep. Wis tak pedhotno. Motore pidit terus. Yo tak den. Ya Allah. Dut. Wetan kamu lho kowe. Ben ora masalah. Sing metu sok ndi dibuka to. Kene. Ya Allah, mati tak kelek kere. Dut. Ora sing mati aku kok sing bingung. Aja rasa mati ah. Landep ya. Landep ah. Wis. Kowe nek aku wis mati, tolong dinas pembantak ya. Moh. Moh. Wis sing salah aku tak aku sing mati. Kowe-kowe kuwi kabeh nerusno uripmu. Muga ae sak matine aku uripmu do padha kepenak kabeh. Ya. Apa-apa lah Kang? Wah itu kowe omongan orang bener. Piye? Lah sesuk tiba nak megulung sumber mbak kok mati. Gak itu? Gak ngendeng gagal karo sapa? Gagal karo sapa? Saya dulu jadilan wangel. Wangel lah sing retuk murah. Angil malah. Aku ora mangane blotong mang jagelan nanti teko 600, 700 aku ngenes. Ndek ngenes. Aku 150 teh. Ngono kok ya mangkat terus. Apa apa lah Kang, wong aku wis ra iki mang pekarane apa? Lho, apa mati? Iki mang kondi mang. Ngono. Lah kowe. Lah kowe. Kowe ku piye lah, Ti? Ti wol to. Segene pale. Segene sapa? Ayu mati iki. Lah masak piye ru ngono? Guru. Dadi ngono. Ya wis ra apa-apa sawang ganti ning kowe aku nunut ya. Ngono ora manggon ngarep blas. Lu ngarep. Oh, dadi ngene iki iso sok. Ngono kok ning guri. Ning guri aku ya ora turu. Ora dobelan kopling. Ngene ya, Nduk. Piye to, Le? Nek ana perkara kok ya dirembuk. Nek cara wong pinter ngandakno iku musyawarah mencape mufakat. Mufakate piye urip iki kudune piye? Nek kowe terus do mati, do mati, do mati semati, apa wis rampung perkarane nek kowe ape mati? Wis, Lek. Aja mbok kira rampung iki malah sing dadi parang pitakoni aku mergo aku sing tuwa iso gedhekno kowe-kowe kabeh. Iki lho aku tak mati sing wis kado manungsa antek patang bental. Lho, kok akeh men, Pak Lek? Ya sak umurku kok. Kawit cilik. Sing aja mati, Kang. Nek wis cilik. Lek, anak gedhe-gedhe kok cilik ora roh piye? Lek, ana apa? Aja mati. Gini ya. Mobilmu anyar. Engko sing numpaki sapa? Benerak bali. Bali tidur. Sopir mobil kok bali tabrak. Ibane kowe sing mati, aku mau saiki. Kalau aku mati, aku tak mati ae. Lah, aja tang. Ora butuh ora usah mbok urusi. Aja tang. Ya. Sesuk bareng sapa, Dok? Sesuk. Sesuk mangan rembang dhewe aku. Aku
karena aku apa mampir aku. Ora jiotos iki. Mampir terus ngono kok. Iya lah sing aku kok buano. Lah aku mati ra mau ganduli kaya kancang-kancane mang. Lah wong wis entek. Lho. Mas kok ganduli. Ya. Wong bayai bahu kok bayai. Aku kok bayai. Are kok ganduli. Ganduli kan. Iku bo mas e. Aku jok omong aku deh. Aku ngerti. Lahane jake. Aku iki tak omong sik karo bocah-bocah iku lho, Mbah. Aku ngandani urung diguwe metamet wae. Setengah papat lho, Pak. Setengah papat. Ya Mbah, setengah papat, Mbah. Wis, Mbah. Ya Mbah, pokoknya adai, Mbah. Lah niku lingga dak adai. Iki tanggulo kok iso teko ing Gunung Bromo sing. Mergo kula pintu perintah sopo? Ya aku pintu perintah sopo? Lah niku untuk layang. Kula di perintah si Ayu Maruti kon gawe kidang ulung karo layang-layang kawanus kidang ulung teko rene. Amremu apa meneh layang? Kula tasih tresno kalih Kakang. Dadi wis tresno. Kidang ulung piye? Kula putri tresno karo Ayu Maruti. Kahanan menopo kemawon berarti kula tampa. Sebab mek ngono bener kalian Bapak. Tresno urpe jogan luhur jodoh iki tresno. Arep tak peksa nganggo cara apa, Mbak? Ning nyatane adimu ora tresno karo kowe. Isih kepengin urip tentrem bagya mulya karo si Dita. Kowe iki legono ya. Kula legono, Bapak. Jebul Ayu Maruti niku mboten seneng kalih kula. Nyatane nek turu mengurep terus. Lah kowe piye? Kowe bingung. Aku bingung. Salah ora mung srondol kok ngisor. Ngambene cor-coran yo. Makan telan. Dadi nek wis klenggono kenapa panane aja mule-mule kedadian sesuk. Nggih kula janji mboten. Halo, delok pangan lho, halo padha. Tresno kalian Kakang Ronggo Janur. Dalane piye iki? Marjinipun Kakang Ronggo Janur niku kagungan pusaka ingkang nami Kala Ladha. Iya, pancen. Napa sebabipun kok Kakang Ronggo Janur niki ngedil-ngediraken sanget kalian penjenengan jaran saking pusakanipun. Nek Kakang Ronggo Janur pisah saking pusakanipun ingkang nami Kala Ladha, mbok menawi saged nampi katresnan panjenengan mawon. Yen kaya ngono aku kudu nyolong Kiai Kala Ladha. Dadi pun colong Kala Ladha. Ya wis entar ana sedilok ya Kiai. Wanita iki garwane Kakang Ronggo Janur. Apa garba? Jinjen pangan iki. Lha Pak, sampean iki meneng ae. Kowe iki ya kesusu gedong buta. Ora ditekoki dhisik. Sapa wong sing ora suci?
Sujono to, Pak? Oh, Sujono. Dalam karo bocah wadon iki. Sujono kena ning ditakoni. Nah, iya. Lah ya ngono. Ora sabar kok, Pak. Lan perkara kulo penjenengan Pak. Iya, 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 Pak. Lah ning kula tasih pepitungan kang Kakang Rombo Jalur. Mbok nanti narbuka penggalipun monggo panjenengan cekat wis kula atur sedikit sak Bapak. Sesarengan lan Kakang Ronggolawu. Panjen Kakang Ronggolawu. Niku cetane kados pundi, Kang? Cetanipun dawa, Den. Sithik wae lawe. Sasampunipun kula tetandingan kelawan kadang panjenengan Ronggo Jalur, pusaka Kyai Kolonadah kula colong, Ronggo Jalur kula bejai, lajeng kula jumujuk wonten Taman Pamardi Putri nyelametaken ingkang garwa. Pun, Den. Menawi ngaten awit saking Kakang Ronggolawe garwa kula diajeng kayati saged owal saking astanipun Paman Prabu Jayakarta. Kakang Ronggolawe nilaken gung panuniken tanpa pamrih. Wekdal menika wana tarik saged kangge bebodho. Jalaran peparingipun Paman Jayakatwang. Reh ning laskar ing Singosari sampun makempal. Prajurit saking Sunep ugi saking iki kadhumatan. Monggo wana tarik ing Paman Gensora. Kakang Lawe, Kakang Nambi. Wono tarik kelampuan kabupat sak menika ketinggal kados dene padukuan utawi kidul. Nggih. Jumbuhaken dhateng kedadosan lan kahanan laskar ing Singosari prajurit saking Sumenep menika mboten wonten ingkang dipun dhahar kejawi namung woh maja. Sareng dipun raosaken jebul rupur panih woh maja menika kok pahit. Mila kersa dados seksi. Padukan menika kula paringi tetenger mojo pahit mojo pahit panjen wong bodho kuwi dadi tangane wong pinter ra iki rumaosi yo mergo tak gateke satemah kakang banyak widi nggih Gorocoro. Mung ra dirisik kanggo piranti. Jaya. Wing ngene bojo negara. Apa tak obong? Menawi saged monggo. Selong wonten ing ukir kula mangkih. Sedaya para prajurit punggawa praja ing Kediri sami tupes tapis ingkang tanpa tilas. Ateges negari ing Kediri komplang. Sinten ingkang wajib jumeneng nalendra ing Nusantara menika? Panjenengan nira. Kula. Nggih. Menawi sedaya nayogyani ingsun jumeneng pangarsa ing Nusantara. Kula namung tuturi kemawon. Nanging kunjering paprentan boten kula papanaken wonten ing Kediri menapa dene wonten ing Singosari. Nanging kula papanaken wonten ing Mojopahit kanthi jimat asma Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kedadosan kang dumadi menika saged dipun wastani candra sengkalanipun rasa rupa dwi sitangsu. Rasa menika 6, rupa menika 1, dwi kalih, sitangsu 1. 6 1 loro 1, nek diwalik menika 1 loro 1 6. Taun saha kakang?
menawi dipun jumbahaken kalian tahun Masehi menika tahun 1294 dumadinipun negari Majapahit ingsun ingkang ngemudi ing Majapahit. Pramila ingsun badhe paring nugroho dumateng sinten kemawon ingkang sami bebarengan ngedhekaken negari Majapahit. Kala wiwiti dumateng panjenenganipun Paman Kin Sura. Reh ning ageng dharma bekti panjenengan, panjenengan kula jumenengaken juru demung Amonco Negari utawi Nayapati ing Majapahit. Kakang Ronggolawe semanten ugi ingsun peparing nugroho dumateng panjenengan pinangka adipati Putmanca Negari wonten ing Kadipaten Tuban. Lan dumateng panjenengan Kakang Nambi kula jumenengaken pinangka patih Hamangku Bumi ing Majapahit. Lan ugi boten kasepen dumateng panjenenganipun Paman Arya Wiraraja. Ugi ageng dharma bektinipun tumrap negari ing Majapahit. Kula paringi nugroho pinangka pangarsa bupati ing Berang Wetan kanthi jejuluk Mantri Muka Pramuka. Ngaten. Kakang Lawe Paman Kin Sura lan Kakang Nambi. Pramila dumadinipun negari Majapahit mugi mahanane negari ingkang gemah ripah loh jinawi kerto toto lan reharjo. Murah pangan, sandang lan papan, sahenggo anu mesti wonten ing desa Gadungan. Langkung-langkung ingkang hamengku gati mugi mangke ora hayu cepak rezeki adoh ing gilai. Kanthi santi, jaya jaya kalih sedherek sami kula.